Wih, gak seperti galak. Gatot kaca gagah melotot, ora bisa ngawaca. Wanazala bijahin asobal muslimina, lantemurun ing dalem pacet klik kanan iya pacet klik ing wong kang Islam kabe apa ayat amasi betul mantat hulul jannata walamma yaktikum masalul ladina kholamun fablikum masatumul baksa wa toro masatumul baksa wa toro urazul zilu hatta yakula rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ambalikan ta'ana tanyana sirkabe ing arpin tamanjing sirkabe aljana ta'ing surga walamalan ora lam yakuntikun ora tetapun ing sirkabe masalun opo contoh siba uma atas seserupane barang kang tekaya barang ikang ake wis kaliwat iya alladina min qablikum saking sadurung sira kabeh minal mu'minina saking wong mukmin kabeh minal mihani saking sake cacoban patas